Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo konsel konsul KB, pi kabare? Aku urip ning desa iki. Esuk-esuk wedangan. Wedangan iki teh iki pacitane komplit iki. Iki tempe manding. Ya arang-arang tempe manding iki. Iki sing go buntel eh uh, glepom ya Bu ya? <tuh -tuh. Ha -ha. Terus iki yang puli jadah ii, tempe bacem kaya iki cemplon e. panganane wong desa kaya ngene iki kanca-kanca dadine ya opane ora roti arang-arang roti apa meneh zaman jaman saiki eneng hamburger aku ora tahu aku rung durung ngerti rupane gur krumu jenenge kanca-kanca Aku pilih panganan desa. Iki ana cemplon, ana jadah, ana tempe bacem, iki tempe iki, weh, iki puli iki tempe mandring. Nah. Kapan-kapan entuk kok ana tempe benguk ya, Bu ya? Nggih. Heeh. Nah, oh. ya, kanca-kanca tak dongake kabeh wae diparingi sehat, bagas waras. Matur nuwun. Nah, warahmatullahi wabarakatuh.